sugeng dalu sing sepuh sisik sing tak bagekke ya. Nggih. Sugeng dalu Mbah Waluya. Wilut sing dalu Mbak Jange. Ora nyono nek awak dhewe iso ketemu meneh nang kene. Ah nggih, kula ya ora nyono. Heeh, kudune sampean iki mau bintang tamune anakku gading. Nggih, nggih niku wau mboten Nggih. napa-napa. Nggih. Muga-muga ndang pulih saune-uni waras kalih sing sampe kala selanjutnya. Amin. Tetep semangat ya Mbah ya. Nun? Tetep semangat ya. Oh, tetep. Arepa nang wilayah dhewe, arepa nang omahe dhewe iki ibarate. Wih lah saya semangat nek ngene dhewe kok. Justru nang omahe dhewe iki malah saya semangat. Nggih wis pokoke ora ngeling apa-apa kok sing penting semangat. Ngono. Kok ora nang apa-apa maksude? Lho tegese ora ngitung apa-apa wis pokoke sing penting semangat. Oh iya kudu semangat. Ayo. Kowe kok aku muni ngono kok guyang-guyu kaya maido. Ayo, Mbak Tatin ya kudu semangat. Nggih, kula selalu semangat. Nggih, pokoknya kagem Mas Gading mugi enggal dangan. Nggih. Mboten sah suwe-suwe lara, mohon masuk angin sedilit wae. Aku mau jane ya wingi jane karo admin karo sing ngasta bulang Pak Joko kae wis pamit jauh sebelumnya wis sesuk aku tanggal 9 pamit mergo ana acara. Ning dilalah sore iki mau kok Pak Joko ki Pak mau nek iso tindak wong sing mayang ya Mas Gading panjenengan kudu ngawat-awati dilalah ya ana kanca sing saperangan pamit ya wis aku tak mangkat sidane aku mangkat. Nggih, kudu ngoten niku anake mayang kok arep dilalah acaraku ya diundur ngono lho ora didono acara. Donge kula acara ana kancaku salah sawiji sing ulang tahun gono. Oh alah, ra ngono. Lah meng ulang tahun ki ra ya mending ngene ketemu kanca, ngewangi kanca nyambut gawe bareng-bareng ngono lho. Ulang tahun ki ngucapke wae cukup. Ayo. Aku ya saking bot-bote ning daerahku dhewe. Nah, donge aku ki saiki ning Wonogiri, ning aku ora ono rene. Mergane ngopo kok ora diundang nang sadirene wae aku. Montalane Tak diundang. kira diundang ya ngeboti kene ngono. Mbah, merti desa utawa rasul. Aku mau wis ngaturake genti Mbah Waluya. Nek wis diaturke ya wis ora usah dipindho kok ndak kacek. Mbok menawa aja nganti ora ujar ulian lho sampean ya sing sepuh ki biasane ki sawape ki mandi lho lho. Walah wong ndongake awakku dhewe wis dengap-dengap aku. Ya pancen ya. Ya namung nderek ndedonga Mbak Jange. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken bersih dusun tapi bersih desa wonten ing Dumpah mriki warga tansah pinaringan kalih sing sambi kala sepingru beda jinangkung dening Gusti Karya Raka lancar sedayanipun, sukses sedayanipun. Amin. Amin. Ngono wae. Cekak aos. Cekak aos ning mengena. Monggo mawon nggih. Mbak Tatin piye? Nggih, kula meleh. Oh ya genti Mbak Waluya wis, saiki genti Mbak Nggih, Tatin. nek kula pokoke sementing do sami sehat nggih Pak Bu. Nggih, lancar rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, mugi-mugi benjang saged wayangan malih kados niki nggih. Amin. Pinten nilai matur kurang siji. Apa? Muga-muga sehat kalian waras. Lah, Ana sing sehat ora waras. sapa? Kancaku ki ngalor ngidul ora nggo klambi ki sehat ning ora waras. Oh, berarti mugi tansah pinaringan sehat lan waras. Ngono. Amin. Nah iki, wae iki sing rawuh ora baen-baen iki. Sapa? Dene Bapak Tesih Kapolsek mboten jenengan Pak Tarjo. Sapa wae Mbah? Mergo aku ora oleh mburi iki mau. Pun pindah Pak Tarjo Bapak Kapolsek lajeng Ibu Penewu. Nggih, Ibu lajeng Pak Penewu. Penewu lajeng wonten wah kata sangat mboten apal piyai gede-gede iki aku ora apal lho. Niki wonten Pak Lurah Pilangrejo. Wala ya jelas ya Pak Lurah iki genah iki Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah. Kowe ngerti ora tegese lurah? Apa? Nek usum wong ewuh ki lurah ki ngelu ning sirah, kuwi lurah. Ya nek kowe ora gur lurah no. Cah jenengan barang yang mesti ngelu ya to? Wah, nek aku ora. Ora to? Jagong ya duga-duga nek adoh ya 15 ya cedhak ya 10. Kok masak semono lho. Lah sing penting ketok to. Wong tulisane nggon ming nyuwun donga pangestu kok. Lah aku nyumbang 15 ku wis nuwun-nuwun. Ya ora tok jenengi to mesti. Ora tok jenengi. Tak jenengi Sapa? hamba Allah. Hamba
Allah. Oh ya ora ngono ya dijenengi wae kok aneh-aneh. Nek 15 kok ya ora isin Ki Walu ya kok nyumbang kok 15.000. Gawe duit 15 ki nek ming wong ora iso. Nek ora negara kuwi duit negara aja disepelekke 15. Jan numpak bis kurang 15 wis jotosan karo kondektor e padake. 15 ki ya penting. Aku ngenyang terong iki 5.000 ning kono ki kurang. Udah digedrok kok 15. Lah piye? Ming kurang 5.000 wis duyak tekan ngomah kok meneh 15. Aku wis tau duyak-uyak bakul terong ngono lho bojo. Lah ngapa piye? Kurang 5.000. Kurang 5.000 doyak-oyak. Andane apa meneh 15. Aku ki yo. Ning umume iki nek nyumbang ki ya ora 15 to, Pak. Lah nek biyen yo ngono kuwi Tin. Saiki yo. Aku ki nang kene iki wis nang omahku dhewe. Nang omahe dhewe. Wong aku nek esuk ngono kuwi wis nang kono kuwi bojoku rak bakul sayur. Nang endi? Ngono pasar bojoku bojoku bangun kaya wis ngelus-ngelus terong. Bangun ngelus-ngelus terong. Nah ya aku ki yo wis melu nang kono ki yo ngolah alik tempe. Dadi ono kok sik ta? Sing ngelus-ngelus terong ibu. Sing ngolah alik tempe aku kan bantu. Nek liyane tempe ora iso diwolak-walik. Walah ya iso wae ning rak ya pas nggon tempe aku kira ya ngolah alik ya milih mosok terong. Ya ngolah alik sawi ngono ya iso lho. Bojoku ya tenan gemati karo aku Ti. Gematine piye? Wah, bakul ayam. Bakul ayam. Wah, entek-entekan rekane aku ya digorengke. Goreng ke ayam. Loro, gede-gede iki. Pokoke iya Pak, wah aku rumangsaku ya rempel ati to. Heeh. Wah, cokot kok ana gabahe aku. Lah, Wah, meneh sang loro kae aku takon, "Lah iki kok gabah karo terane kleru telih." Sing dikon. ya enak to, Pak. Ya ora apa-apa, ya tanteke apa. Gak apa-apa jenenge wong wedok kuwi nek masak apapun harus diterima, aja digawe gendro, aja dienggo gawe masalah. Soale mbiyen ling ngrabi kuwi ngrabi arep dipek bojo ora arep gawe rumah makan. Ora ngono kuwi lah ya bojo ki diladeni masa yo nglulu. Karo bojo jangan bayem jangan bening to. Tak alem wah kowe nek jangan bayem mbokmu tenan seger tenan. Lah kok amben dina diantem bayem. Lah ya abuh aku kok lemah. Kok iso abuh ya? Nggih, Mbak. Alhamdulillah. Ngopo ngemetke sapa? Sinden nembang kosike. Siro 8. Wah, sian. Leteng bedingir sindene Apa? Tembunge iki bedingir iki apa maksudnya? Bedingir iki abing nom niku bedingir. Bedingir ki abang. Abang nom iki bedingir. Bedingir. Heeh. Nek abang tuwa kae mereh-mereh. Oh, mereh-mereh beda-beda ta, Pak? Beda. Wah, jan. Ana sing isih enom, ana sing wis rada tuwa, ana sing wis buntel pelok. Kok buntel pelok piye ta? Ya nek tuwa kira ya buntel pelok ta nek. Kaya padake pelem lho. Matur nuwun pun timbali mbok cah ngregangken swasana. Nggih. Napa? Iki lho ana lingan tase Mas Gading iki. Oh, nggih. Heeh. Iya. Tas, HP tolong le. Ning anu lho Mbak Tatin. Pripun? Wingi aku kaget lho pas wayangan ning Kulon Progo bintang tamune Mbah Waluya to. Kagete pripun? Pamflet iki lho Sinten? bintang tamu Mbah Waluya profesional jula-juli. Jula-juling pamflet e? Heeh. Apa ora elok? Berarti kan saking kondange nak Mbah Waluya ki wis tenar, wis viral mergo jula-juli. Jula-juli. Heeh. Profesional. Sampeyan apun numbak cucuk lho. Weh, tenan kok iki fakta kok. Moko sing tak gumuni lho, Mbah. Sampeyan niku ya nek wis muni jula-juli apa ngono, le ngarang-ngarang nggon wis dadi to. Dadi Iso le mikir iso cek sebet ngono. Upamane Kedung Poh kuwi terdiri dari berapa huruf, Tin? Kedung Poh. Kedung Poh. KEDUNG. Sampeyan ampun goleke gawean wong Bening tuwa to. nak Mbah Waluya spontan iso ngarteke Kedung Poh ki apa? Jajal profesional huruf K. jajal ya. Ya, rene ya. Aja dikempit to, Tin. Lah ngopo ta? Dadi tape engko malah. Ora ya. Aman. Arep ngartekke Kedung Poh. Heeh. Mau ora persiapan ya aku ki. Ora apa-apa. Jenenge wong pamflete nang kono wis Mbah Waluya profesional jula-juli. Wong nyatane sampean ngarang mendadak ya iso K.
kabeh wargane guyub rukun mulata kedung poh ayem tata titi tentrem. Kuwi barkah apa Mbak Tatin? Eling marang Gusti ngakarya loka tansah manembah saben dina ora lali kewajibane sembayang mula warga ing kedung poh ayem tata titi tentrem. Dasare piyayi kene iki lomah lameh sopan ora ana sing galak ora ana sing kereng ora ana sing do tukar padu mula wargane ayem tata titi tentrem. Iya. Pokoke waton huruf dhewe iki pokoke genah ngono wae. Ha iya. Bar apa terus apa? Po ya kedung ki. Lah karep umum sanak ora lali nek ana wong bayi ya ning bayi nek arisan ya arisan nek wong lara ya tilik. Ben kabeh mangke ayem tata titi tentrem. Ya kaya ngono kuwi. Terus apa neh? Nadyan apa wae gaweane tetep ditekuni sing penting halal ora sah dadak nerak hukum mula warga kene ayem tata titi tentrem. Nah, ngono kuwi. Terus ora. Wis dibedhek lho karo Pak Lurah mesti guyub rukun ayo. Liyane guyub rukun ayo. Liyane guyub rukun ayo. Ya gaplek. Ya gethuk. Terus ya genah apa wae panganane sing penting bergizi cukup sak keluarga ora sah neka-neka mula kabeh wargane guyub rukun ayem tata titi tentrem. Nah. Isih 3 huruf lho iki. 3 huruf isih. Ala mbok 5 huruf pokoke kari dhewe ayem tata titi tentrem ra wis. Nek ora ya sakinah mawaddah warahmah. Nah nggih. Iki diteruske ora sing 3. Teruske nanggung kok ya. P. Pinter-pinter ana sing bodho kabeh ana sing berpangkat ana sing pegawe ana sing dagang ana sing karyawan ana sing apa wae mula warga kene ayem tata titi tentrem. Mari palo jinawi. Ora neka-neka wis to kene iki mligi apa gaweane apa agamane apa to sing dadi wargane kudu rukun mula pinangge ayem tata titi tentrem. Kok guyu? Iki apa kok malah guyu? Iki lambang bunga. Atine padha seneng sebab apa kabeh tentrem ayem guyub rukun ayem lanton. Tansah ayo titi tentrem. Kuwi mau lah tegese kedung. Andani kok. Kabeh kok ayem tentrem terus kabeh sakmono kae huruf. Ning nyatane yo hurufe ngarep yo iso nyambung kabeh. Aku. Tur yo spontan le mikir. Ya spontan aku ora tau utang mesti kontan monggo. Ayo mbok menawa pamundutan apa Mbak Tati? Mboten enten, malah niki enten pamundutan limbukane sedhela wae ngoten lho. Wah, ora kuwi sing gawe sapa nek ngono kuwi. Sementara dereng wonten niku sampun Pak Lurah, Pak Sunaryo. Kersake apa Pak Lurah? Pak Lurah bilang nyuwun lali janjine dipun bawani. Pinanggani. Niki wae yang lainnya belum ada. Monggo Pak Lurah niku udah mundhut lagu napa dadi siji. Kok dadi siji piye? Karo Bu Penewu kok mundhut lagu apa? Monggo. Nggih, siapke Bu. Siapke apa lho? Apa ta? Siapke lagune. Ora ngono, ora celap-celup. Lah ngopo ora entuk to? Karo Bu Penewu ora celap-celup. Lah ngopo? Lah kok aku sing disekak malah wis kaya Ra apa-apa. Ra apa-apa piye kok le mau aneh. Nang kene ra apa-apa. Lah aku tekan omah ngidak sikilku iki ngawur wae. Masa ngono. Nggih, ngapunten namung kegujengan kemawon jenenge wah anggere swarga laras terus Mas Geter niki mau ndonge anakku gading tapi ya masuk angin enggak masalah lah nggih muga-muga ndang waras. Amin. Ngatur kapa dhisik Mbak Tatin karo Mbah Waluya. Ayo Mbak Tatin. Wah. Napa? Kayak ono sing kono njaluk saping gunung. Ayo. Sing ngomong sing ngenonge mbok ditoke wae rasa. Mbok menawa nyuwun saping gunung nggih Pak Bu. Oh, ngandel ora. Profesional kok ya. Lah ngopo to nek saping gunung ngopo? Lha ora ngopo-ngopo, lah ngopo aku ya meneng wae kok dadi kowe iki ngopo lho. Kaya merengut-merengut lho. Dasare lahir iki yen besengut ngene iki kok aku dadi Pak. Lahirnya padahal mbiyen putih ya jarene. Malah wong diomongi mbiyen wis tak omongke bolak-bali urung aneng dokter anenge dukun. Lah piye? Diweling kowe kon mepe ora ketang setengah jam lha aku TP ditinggal ning alas lali dina ora dintas wis. Yo dadine ireng ngono ta? Heeh, mbiyen ki nek ora awake anget
Nek awake anget. Nek awake anget ki agek dadarke ndrok karo diliwetke. Karo si mbokku kuwi. Biyen ngono. Aku ya putih lah gandeng. Mbokku ku nek awake panas no diliwetke aku dede to. Mbokku teko aku nemplek mbokku nek set aku panas le mbokku diliwetke. Goreng kendok. Nah, sedina men bolak-balik diliwetke aku dede meneh. Mbokku teko aku nempel. Wanget awakmu le mbok dadarke ndok liwet. Sing ping 3 aku dede ketoke mbokku nginjen. Dede ngono. Terus aku ngene iki kok orang awakmu anget le mbok dadarno dasare kowe iki dede ket mau. Konangan suwe-suwe. Konangan ya. Heeh. Lho. Oh, nggih. Terus ana sing request terusan. Saking si. Oh, nggih. Oh, monggo bagus. Nggih. Putrane Pak Sastro niku. Pak Sastro ngasiran sore sepinggir par. Bu Harjono pinggir kecamatan itu Mbak Pulo. Oh. Ngerti ta? Ora. Ora piye, Mbah? Aku ora melu krungu e. Kecamatan Lipar. Nggih, mburi omah iki mburi Ketan Macan, ada kecamatan sing duwe kesebelasan terkenal. Apa? Nglipar full. Lipar. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak, nggih. Yo, kose. Ayo penggemare kok ya kae. Kose iki lagi maca surat iki lho. Menika saking Gatot Soeharto dari Ciledug atau Pasar Bengkok, Tangerang, nyuwun podang kuning. Oh iya. Menika nggih wonten sawere pira iki? Rp100.000. Matur sembah nuwun Pak Gatot Soeharto. Ini tulisannya matur nuwun Mbak Waluyo nggih sami-sami pokoke niki arta niki monggo kangge tumbas napa kemawon monggo matur kula mboten njaluk lagu napa-napa nggih sing penting artane jenengan tampi kula pun seneng nggih matur nuwun nggih Lah ndi to? Tulisane ngono kuwi apa? Tulisane iki endi? sumpah ora ning apa-apane iki lho Kene kok. Oh menika. Berarti sampeyan gawe-gawe kuwi. nek ora digawe ora dadi Nya? Seka nyuwun glugu anu lagu nganti glugu glugu, lagu kok glugu. Glugu kok ngemblek ki sapa, Mbak? ora usah ngono kuwi kelinci ucul lagu kelinci ucul Saking? aku kelincine gek kowe sing ucul kowe ora apa-apa wis Kok aku sing ucul. Padake narapidana wae Saking utuh. sapa? saking Bu Penewu waduh nyuwun pamunten lho Bu Penewu niki jen gek pira ya iki Lah, kok kene ya didelok jare meneh mau ora apa-apa iya pira? nyoh hitungan Lah ngapa nek aku sing jenengan sing itu? engko ndak kowe curiga Curiga, lah ngapa curiga? Oh menika 150.000 matur sembah nuwun Ibu Panewu. nggih pokoke Ngopo kok kaya rene ra seneng ki? seneng banget Matur aku sembah nuwun no. nggih matur nuwun Mbok sing ikhlas ngono lho. Apa kurang ikhlas to? Nggih matur nuwun Bu Penewu, matur sembah nuwun. Ora lokak malah saya kebak tak dongake. Amin. Pokoke tembok ting selone. Apa? Diurek-urek bocah. Wah, tak kira arep berdoa. Nggih, monggo. Nggih, niki wonten pirang-pirang. Mos, Lurah iki lho ngomong. Sesuk jaluk bali lho. Ngawer, anu ngawur. Apa Mbak Latin? Lah J niku menika kelinci ucul. napa? Kelinci ucul apa? Manu, Sidane apa dhisik? nah monggo jenengan sing kuwasa. Kok sing kuwasa. Ora iki mau pamundutane apa wae. Niki wae wonten Pak Lurah bilang niki lali janjine. Terus niki wae saking
Celedug wau podang kuning kali Ah. Bu Panewu menika kelinci ucul. Oh, ya sing saka Bu Penewu dhisik. Urutane saka Bu Penewu terus lagi Pak Lurah. Oh nggih. Nek cara anune kan ngono kuwi. Nggih. Pelok barang, Dik. Aku mau ya kepethuk karo direkture kono kae Sapa? Bumdesma kuwi. Bumdesma. Heeh, kowe kono ki trane nglayani barang-barang. Layani apa? Ya mau bermodalan, ya sapa sing ora ndek HP iso kredit nang kono. Heeh. Sapa sing ora ndek TV iso kredit nang kono, iso modali apa? Nah, arep tuku wedhus ora ndek dhuwit rono ya diutangi ngono. Ning ya kudu nyaur, ora kok beler-beleran ngono kuwi. Lah iya nek utangi ya nyaur. Lah ya mulane kuwi aja kaya bojoku. Lah ngapa? Ditagih ngutang malah muni, "Lho sing ngutang wis sabar kok sing ngutang ke nguber wae ngono." Ya kan kudune ngono kuwi ya. Sing mangkel kele ku telat ki ngopo nek ngerti? Ngapa? Goleki tisu basah ki tak goleki kok bar tuku ki tak goleki ora ning trane dipepe bojoku. Lah kok dipepe piye ta? Lah rumangsane keneng banyu pancen tisu basah ya dipepe aku ya. Oh alah. Sudah dia padha wae. Menika ngagem bawa? Nggih, ngangge kok ya. Oh nggih. Alon-alon ya, Pak. Nah iya. Aja kaya balapan. Lah ngapa? Lho banter to nek balapan iki mesti kok. Iya. Ada kelinciku ngapa? Duwe anak suarane apik kaya ngene mula ya tak gemateni arep pemeng anak angkat iki. Anak angkat ya yo nek anak tenan ya ora percaya wong bapakne ngono kok anake cantik. Ya kowe iki anakku. Iya ning kan udu anake jenengan Tos to. Ya tak nelongo ngijapi mbokmu wis meteng 4 sasi mbiyen iki tak. Ayo berarti kan udu. Lah nek wong meteng pirang sasi? Sang sasi 10 dina umume. Bisa uman 5 sasi ora lumayan kowe kok lemah. Ning kan udu ndek. Sing 5 sasi tok nggo apa? Lha nek 4 sasi dilairke apa ora wis ndas tok ya ngono ya. Mangka iku dadi katres nanku Suarane apik ning adi-adi. Lah ngapa? Adus wis sabun kon jupukke, andruk kon jupukke. Lah jare bapakku, lah aku iki kan lali to adus ki rak lali ra nggawa anduk. Lali sabune entek tak kon jupukke sing wis nang njaba kuwi lho, Pak. Mareng aku arep ngulungke ya isin to wis gedhe kaya aku ki ya wong lanang. Lawange memeng os titik tanganku tak lebokke nyo aku ngono. Nyo ngono kok genduk apa to iki nyo aku ngono. Apa ta? Nyotin aku ngono iki apa to iki aku ngono. Apa to kae ciduk kok? Oh tak kira dengkul tadi. Kene yo nyanyo-nyanyo disogak-sogokke. Lah iya lah ora tok tampan-tampani iki apa to iki. Lah wong arep ditampani rene malik rene, tak tampani kene malik rene ya piye? Monggo lek ngulungke iki ya rada ngisor nyo yen aku. Mulane aku tak tampani ngisor dadi munggah dhuwur rek ya aku bingung to ya. Aku nek dhuwur ora geduk. Ayo. Ngalor ngidul lurah Iki ya dalang. dalang oh nggih Iki nek dalang sewengi ora meneng iki lho.
Lah ya dalang ki sewengi Dalang ki sewengi ngomong bae. Dalang meneng wae ya dalang bisu apa piye kok. Tur nek pidato iki sopan. Sopane Pak piye? Lurah siji iki. Lah piye? Saudara, saudara. Lah Saudara, soalnya neng dhuwur nek ngisor ora sopan, saudara, saudara. Ngono sopan ngono. Oh iya bener. lah iya. Masa ya saudara-saudara. Nah, ya mulane neng dhuwur nek neng ngisor ora sopan, saudara, saudara. Kok ting cekiki do guyu ki batin ngene. Lah iya bener kok ya Bapak i bener. Apa? Iki neng penonton sing kaling-kalingan cagak. Terus? Arep namati kowe nganti jegelukan karo ngandinge lho. Kok iso piye ta? Dadi sing lor ki arep ngene, sing kidul arep ngene ki. Lah iki apike nang endi? Nang kene apa? Nang tengah. Sak kene. Mriki. Oh alah. Tayo mbok ngomong ket mau dadi ketok ya, Mak. Rene. Aja nganti saka ndelok wayang kok do menyonyo mergo. Ayo saking le arep kepengin weruh to, saking le ngefan to. Andane kok. Tepung gelang mungka celik. Ayo wis celik. Saiba bunga rasaku yen moleh bakal tak Bleh. Pondong Iya. dipondong kok dibeleh Lah kelinci kok dipondong. kulino mangan sate kelinci mesti ya. Wah, ora tau mangan sate kelinci, ora Lah? tau mangan sate pokoke liyane ayam karo anu. Nek sing bangsa sikil Sate papat. wedhus, Ra ya ora. sapi. Ra. Lah, Wis pokoke sing bangsa kaya ngono kuwi ora mangan aku, paling duduhe. Monggo. ya padha wae malah padha lerasan mbok sisan daginge. Ya. Nggih Yo, nika lanjut ke bone lagune ya. sampun, nggih. Ya, monggo Mbak Tatin. Ngobengi kota saneruse ing desa-desa marga aku anggoleki sing tak tresnani kelinci kocok alon nyapa
Ganti rada rene. Ganti rada rono. Sing kono genti. Heeh. Ku tak jeglugan ya, Pak. Kono meneh ya. Monggo silakan sing sebelah sini sementara jegluk-jeglukan riyin nggih, monggo. Kok jegluk-jeglukan terus ya sakit no. Menika sampun kelinci unsur Mas Geter. Ya, bajute Pak Lurah mangken sak apa? Barbu penewu terus Pak Lurah. Oh nggih, Pak Lurah menika nyuwun lali janjine. Ah, berarti kancane sapa? Milih. Nggih, monggo kersa. Sing suwe ora ketemu ki anakku Agnes. Oh, sekali Mbak Agnes. Ben Agnes karo siji meneh sapa? Rawuh ning kene iki ming weruh rata tok iki. Lah. Ya karo jejere. Mbak Riza. Heeh. Pakai pelok ya, Di? Ya disepoti yo. Sepoti apa nganggo Bali, Mas? Monggo, Mas. Sing ngethuk sapa? Sing ngethuk ki suwe ra ngethuk dadine ya lali. Lali adane Raden Wayang iki ngethuk. Kurang alon kuwi mau nuh. Wah, sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu Wak Geter. Wah, suwe ra ketemu. Nggih, jan kangen kalih. Aku ya kangen. Masa kangen kalih kula? Kowe ayo mergo sampean suwe banget ora ngindeni aku. Masa? Aku arep ngatur sampean ki ado soalé mesake. Alah. Iya. Ini alasan gue. Ora alasan. Oh sampean saiki wis laris tekan ngendi-ngendi saiki wis kulino dadi bintang tamu. Amin, pangestunipun. Wah, seneng aku. Ngene iki ya rasa matur nuwun karo almarhum Ki Sena Nugroho karo channel Dalang Sena. Nggih. Mergo sampean saiki ya jenenge saya Kuncara, saya Gondang. Alhamdulillah.
Mbak Oriza ya iya. Saiki awan bengi ya laris wah jangenan gitu. Pangestunipun Mbak Ibu, Pak Gede. Yo Mbak Agnes karo Mbak Oriza menyapa dhisik karo para pamirsa. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem warga Kedungpa. Nggih. Sugeng midhangetaken wayang kalian apa iki limbukan. Nggih, mugi dados panglipur. Mboten kesumen nggih ndonga mboten, Mbak? Iya, Nondo. Ndongake ora, Mbak Agnes? Ya. Iya. Manut ya Mbah yo, Agnes iki manutan saiki. Iya, aku ki manutan cah penak kok aku cah penakan. Oh, cah penakan. Penak apa? Penak terus. Penak. Ya suka sapa sih? Aku sik kok kowe sik. Lah ya aku. Nggih. Ya. Nderek ndedonga kagem warga Kedungpa mugi sedaya apa? Sedaya mangke rahayu, ayem tata titi tentrem. Pinaringan rezeki ingkang kathah berkah barokah. Amin. Amin. Nggih, mugi-mugi warga Kedungpa sukses. Sek kagungan utang gendang lunas nggih. Amin. Nek gur ndedonga ya ora lunas. Kok dijujuk sing kagungan utang. Lah nggih kan wau pun nganu Wis akeh ya sing do ngaturke mau. Terus Ariza. Gek kowe ya genten ndedonga. Sampun, Mbak. Oh ya wis. Iki ana pamundutan. Nggih. Apa neh, Mbak? Saking wiyahipun Bapak Supri Hastuti. Ngersakaken lagune Angenteni, Mbak. Iya, iki apa saka ngendi anu Saking Gojo. Niki RT to, Mbah? heeh, aduh. Jenengan iki kurang kenceng, mbok sik kenceng to, Mbah? Ora iso. Piye? Lah mek di demok sithik wae langsung. Lah ya karang wis sepuh, wis ora iso kenceng. Lah kadang ya telu. Ya kowe ndedonga wae men nganti tekan tuwa. Amin. Oh iya. Iki ngene lho, Nduk. Nggih. Pak Pri iki juragane Beras. beras. Oh, ada. Penggilingan dadi maune gabah ki iso nyulap dadi beras. Kuwi tur malah ana dedake, ana katule, ana menire. Kadang-kadang ana krikile barang. Ning ora nek ngene Pak Pri iki jos pokoke. Resik dari kerikil ya. Iku gedung Gojo to, Mbah niku? Go- RT 02 RW 09. Malah kidul kono kuwi lho, kidul kono kuwi. nggih. Pokoke ora nggon kon gilingan beras ya ngono kuwi ngene Nggih Pak pinggir Pri. dalan, Mbah. Ora nek tengah dalan ya seneni wong. Nyuwun Ana- Angenteni. Ana pamundutane iki ana tresno 400.000. Matur nuwun Pak Pri. Pak Supri. Di 400, 200. Gur loro ngono kok. Lah berarti sik diutang 200 sampean ya. Oh alah. Oh, modus. Mbah. Ya digawa kaya kene ya. Niki sayang Pak Sunaryo, Pak Lurah bilang niki sawere 100.000. Nggih matur nuwun, matur nuwun, Pak. Sing nyuwun lali janjine wae. Amin. Mawon. Sik do nembang. Nggih. Mbah, nang midhanget kene niku lho, Mbah. Apa kuwi? Unjukane akeh banget, Mbah. Maksudnya piye? Lah aku ya ke koyem terus mengko, Mbah. Ariza piye midhangetke? Midhangetke iki ngrungokke. Midhangetke iki Nek ngrungokke. iki Di- Mang midhangetke niki enten ngombe. Ora iso basa. Monggo unjukanipun dipun pidhangetaken apa kok. Lah Lah ya ora. Kang delok, Mbah. Lah akeh banget, Mbah. Mang Persani. Nggih. Mang midhanget. Nah, monggo unjukane dipidhangetake niki enten jarik jenengan raoske. Lah kok ngomong anu. Lah nggih rakyat betul to. Jare. Iku lho Mbak enten
jeruk, pokari, aqua, teh, enek tromos. Gah aku mangan jeruk ndak keringete kecut. Ya ora ngaruh. Bar iki trak terus gentenan. Ayo. Bar iki terus gentenan. Gentenan apa? Neng mburi kepoyo. Saking oke wedange. Ayo oke wedange padahal lak dhewe ya wis sangu akeh. Heeh. Iki engko bar iki metu kopi. Kok awak dhewe piye? Kowe wae aja awak dhewe. Niki lagune napa Mbak Agnes? Napa riyen menika Sing Pak Pak Lurah mau. Mau lali janjine. Lali janjine. Pokoke urut saka buben 1000 terus medune ning Pak Lurah. Nggih. lagune menapa, Mbak? Lah niki Pak Lurah kedung poe napa, Pak? Nyuwun napa, Pak? Engko. Engko, oh ya. Niki Pak Lurah bilang. Nggih urut. Gek nembang to gek engko urut Apa, lurah Pak? Nah, ngono kuwi lho, Pak. Wong liyane do urun kok ora urun ngono lho. Kene 200 lumayan. Nah. Apa Pak lagune napa? Sak-sake oke, ha ngono ae. Tapi ini pinter tenan. Hah, ngono kuwi rak ya. Saking Pak Lurah. Saking Pak Lurah dumpa 200.000 lagune sak-sake. Ya malah penak sisan sekalian. Nggih. Sisan. Wong semene wedok-wedok do dadi mister kabeh. Apa Mister? Mister apa, Mbah? Nek ngemis pinter ya kuwi. Lah ya iki nek ya ajar-ajarane Mbah Waluya ta kaya ngene iki. Lah ya syukur do iso tak ajari, ayo. Nggih. Ya. Anggo bawa. Ayo dibawani yo. Saking Mbak Agnes yo. Dina Minggu kok terus nyenyet to iki? Ya Ayo mergo ngrungokke swaramu kuwi kok ya resapi ngono lho. kowe nembang kono do omong-omongan kowe ra trima. Kowe dirungokke kok malah. Oh iya. Kowe nek disambungi salah ra dina Minggu nek gembira loka ngono ya ora cocok. Kowe iki nek ngono kuwi padha karo nyepelekke sing nganggit tembange, maksudnya sing nganggit bawane. Sing nganggit mongko sapa ngerti ra? Aja sembrono. Sing nganggit ngerti ra sapa? Nganggit sinten, Mbah? Sing Nyepelek. nganggit sinten? Ngetos mboten? Lho kowe iki kudune ngerti nembangke kok aja ming waton. Ayo sing nganggit sapa? Ayo sapa ayo? Ayo, ayo. Ayo sapa ayo? Ayo, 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 ayo. Ayo sapa sing nganggit ayo? Sapa? Sapa sing nganggit kuwi? Ayo. Lah ngerti apa ora? Ayo sapa sing nganggit? Ambo Lah kono ora ngerti apa meneh aku kalau ngono. iki Sing nek nganggit- lagune anggitane S Harjono nek ora kleru terus bawane sing gawe aku dhewe. Ning kabeh-kabeh sinden yo sinden ngendi wis oke sik do nganggo. Nggih. Yo bacutke Mbak Agnes. Ora dolan ning Wiraka iki, Mbah. Kang tak anti Salarik meneh Mbak Agnes. Tinamune tinamune ngoyo luar biasa Mbak Agnes iki ketake piyayene cendhek cilik ngono bareng nyuwara wah powere lho tenan ambegane ya dawa banget. dawa nggih. Coba nek saiki dioper nang Mbak Oresa. Jebul mung lali janjine. Neno Anane pijer semaya. Ya
Ya ketang sak larik diselani Mbak Tatin. Pintar golek alasan. Pintar golek alasan. Alah kemayune. Apa sang wis ora njajal sang? Ora iso ya, Mbak. Wes iki Mas, poneh. Ayo terus balik ke nang Agnes terus sing dhewe bareng. Ayo Mbak Agnes. Ngandar-andar hangat dukul Ya ben rata keri dhewe Oriza, Agnes, Tatin bareng yo. Aku wis ora percaya. Iki mancing arep diseragenke Mbah Waluya kon joget nang ngene iki. Kowe
kaya wis bubar ta iki. Oh, balen yang pertama hari iki mau mah wong loro lho, kowe lho sing urung. Oh, aku sing urung. Oh ya. Jan-jane kowe neng ngendi? Gelagatku sabanyu riyani. Atiku sampun Pak.